Assalamualaikum pripun kabare? Assalamualaikum pripun kabare? Assalamualaikum waalaikumsalam. Assalamualaikum pripun kabare? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripun kabare bocah-bocah? Ing dinten niki kepanggih malih kalau Ustazah Umi ing pelajaran basa Jawa. Saderenge pelajaran diwiwiti, monggo sareng-sareng maos basmalah. Bismillahirrohmanirrohim. Bocah-bocah, ing dinten niki kita badhe sinau ulangan sekawan aku lan sekolahku. Ing dinten niki kita badhe sinau babagan nulis pokok-pokok cerita. Pokok-pokok cerita yaiku gagasan baku utawa ide pokok kang dadi inti utawa dasar cerita saka sawijining teks. Pokok cerita yaitu gagasan baku yang menjadi inti atau dasar cerita sebuah teks bacaan. Sawijining teks tansah nduwèni gagasan baku ing saben-saben pada utawa paragraf. Setiap paragraf dalam suatu teks bacaan terdapat ide pokok. Gagasan baku lumrahe manggon ing wiwitane pada utawa paragraf. Ide pokok biasanya dijumpai dalam kalimat utama sebuah paragraf. Apa itu paragraf? Paragraf yaitu kumpulan dari beberapa kalimat. Paragraf yaitu kumpulan dari beberapa kalimat. Saiki golekno gagasan baku utawa ide pokok ing saben-saben pada teks cerita dolanan kasti ing lapangan. Gagasan baku pada kasiji yaiku dina Rebo kelasku wayahe pelajaran olahraga. Gladen sekawan halaman 58. Gagasan baku pada kaloro yaiku bocah-bocah dolanan kasti. Gagasan baku pada katelu yaiku Nina kedrawasan tiba kesandung watu. Gagasan baku pada kapapat yaiku Nina semaput. Gagasan baku pada kalima yaiku bel ngaso muni. Nina bali menyang kelase. Alhamdulillah ing dinten niki kita sampun sinau piye carane nggoleki gagasan baku ing saben-saben pada atau mencari ide pokok dalam sebuah paragraf. Cekap semanten, semoga bermanfaat. Matur suwun atas perhatosanipun. Anak-anak jangan lupa setiap keluar rumah memakai masker dan sering-sering cuci tangan. Ustazah akhiri, kita baca doa bersama-sama. Alhamdulillahirabbil alamin. Ustazah mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.